Apa jaman nalika ana lelakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas, Bumi Loka, Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodoh. Kera ya men. Janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur kok. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli iki. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la iki kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndarawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndarawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa Si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketamung mung sedhela, iki uga abdi Ndarawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatine para Panakawan sowan nang Praja Ndarawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawahing Tawang Towang sinuwun kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nanggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garing niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Garing kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecethat-kecethet mangke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Garing padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala.
Bekti kula kunjuk penemban. Oh iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu pangestunipun penemban Durna wilujeng niring sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lagae pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana. Raos sing batos kuku kula penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ing kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake gareng. Nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakna Bagong. Nun inggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sareh dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo gareng prayogakna. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Patih Udawa wilujeng Ndara Patih. Bekti kula kunjung nggih Ndara Patih. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Patih wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wongke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa rene biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Maragage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho.
Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu, nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Kakang. Nggih, sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diemosine dirabane koyo. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dheke ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge nika? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek ego wis ben blong ya men ngono. Ha, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lha kuwi jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho,
mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Nggih. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to nggih. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula gawe lenga klenthek wer-wer terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah ngono. Ben lanang mbok wedok asikat. Aja nekat ta. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to apa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle, esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanalendrane. Ayo. Aku ora Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki kok. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Aku arep mulih aku. Mulih kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane Truk. Aku arep mulih ta Truk. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku Kang. Bapa Penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge?
Wrantawati. Wrantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih, ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki batange gareng. Aku ngapa ta, Gong? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki batang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni legane atiku. Bono timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Wrantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngembing rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna, Bagong. Ngajeng diwenehke Arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli. Walu gimbal manyar-manyar. Jo neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara Antarada barang dienggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir.
Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina ki pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Diadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Oh, cundha manik jeblok bertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng? Ayo, Reng. Digawe muntak, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha wis ki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa mau sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ngendi? Pamane wong neter kadedayan. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadedayan pasan bareng boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa?
Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Wrantawati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok gareng-gareng. Wah, lah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh. Nala garing sepuno aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh, Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong, sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng, Apa? ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani ki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Reng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Singun. Ya, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut Kena yo, ya ndene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton nggih ngestaken dawuh. Sayeptine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae.
Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal ya. Budalna kang padha sepo. Nggih, ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong takon lunga kok isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyun mapunten. Budal kang padha sebo ingsun kundur kedaten nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedaten. Jlok saking gambar kira kinapit gambaran gading kadheranipun sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayaning marga. Ndara Kartamarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Wrantawati. Ngertiya Dewi Wrantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Wrantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartamarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingguh ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartamarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartamarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartamarma candhak. Siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartamarma. Gikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampeyan peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, nun,
Aku ra mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun. Tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong, nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo, Bagong.
Iya. Bopo Menemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sanjahipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Menemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kalian pun Kartowarma. Kula dipun amuk kalian pun Setyaki. Kula semanggaken. Tur sasana kok maju dhisik. Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Menemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merga ana pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panes-paning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatuh patung Anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kalian Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, Sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata kula. Bagong. Nun. Aku le ngewangi cukup semene wae. Waduh. Le golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Ko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Ko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Ko Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nang nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Dues. Sinuwun Ndarawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, Ngapa? montore jukur saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo. Iki mulai ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Ala dene aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to mbelani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka garba ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat mbelani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Yes, Ben, ayo jajal ditu. Wesi Kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada Wesi Kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu. Setyaki, Setyaki. Setyaki, boten timbalan. sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Ndarawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kadhan-kadhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang niga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe Nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong. Nun, Tanggung jawab. karo sapa?
Sinuwun Darawati. Beres ngakulono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rendeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Wis santai-santai wis kono dhisik. Nggono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangger mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tronjonge tekan kono. Ora usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok kudang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing gawa aku. Ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper? Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bar iki mulai ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kalian kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah.
amargi koncatan pusaka Ndrawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kakang Prabu kondur wonten negari Ngastina munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndrawati, Urantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Urantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Kira tak tinggal lunga ning Ndrawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene iki. Kuwi gek ora mentas kowe iki. Monggo ning jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Truk? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tak ombene ora aja ngundang. Petruk saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Diwasa aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Ha muspra.
Ki mau Sri Prabu Kuali. Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka. Ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petra. Nek Petra iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Tru. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep goleki senjata cakra piye? Apa ngongkon anakku meneh? Atur sikilku dik-lik kiwa tengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Heeh, ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning piperbak wae. Kowe tau ora napa rek? Wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konangan. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Truk. Mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono ki wis parah banget apa piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Kari. Tiba padha-padha. Sinuwun Ndarawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra ki pusaka, Tang. Tangtir tang katong Petro anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara yo. Aku ora kuat tangi Kang Kari. Ha piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono Kang Kari. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tae kaya ngapusi Petro ya asline mung ngapusi mung adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Kang Kari aja edan Kang Kari. Tembangke apa piye? Ora ketang sepisan tembangke ya, Tru. Karo nggo tombo sayah. Heeh, Kang Kari. Nah, ya. Tembangke sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Iki ana gambare Tatin. Lagi umbah-umbah. Tatin umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Ana gambare Ayu. Lagi ngeplaki bojone. Ya, milih apa? Milih sindane sapa? Komplit kae iki. Arek lho iki sing nomor 3 gambar Ika lho, lagi arep adus. Kaya disetel.
Setel yo Kang yo. Lungguh menawa isine pas adus. Buka meneh sing nomor 4. Lho iki lho Mbak Ria iki. Nganggo andrak. Apa? Wah ya ora. Wah, nganggo tank top. Wah, iki buka meneh iki lho. Agnes iki lho. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi ngercoli kayu. Gila, lu ana meneh gila, lu Prastiwi gila. Wah, gleleng ta. Wondroke kedawan. Rangsrah lemah kaya kuntilanak. Milih siapa terus? Milih siapa? Ayo milih siapa? Aku sesek Kang Gareng. Ha piye dipateni apa piye? Kok ngewoke lho. Angel jaluk-jaluk. Tak kirim lagu men kowe anu men kowe waras. Sapa sing lu nembang? Oh. Jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane Bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur Bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Werantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaning Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mengkari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Werantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira.
Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi Petruk. Sithik ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal klekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal lakon. Ya, golekane. Ning yo nendi modal ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis, ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Kurantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketupat kencang waru jayang pak pong buk bolong kali cuti yang ngawe Petruk Bu Kulun Rada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka ulun ngerti pesambat kita kan kita kepengin nagih janji kelawan nata ing Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Maha Nasa ya Sang Hyang Manikmaya tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merepi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Bu Kulun ya Puruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita pitulungan menapa Bu Kulun kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Parisuli Suli bambu ora sembrono Parisuli iki pusaka iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra jaranipun nek wis ulun paringi Parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok aja nganti kita tumoleh terus ngidul terus wih lah tekan Parangkusuma kuwi Kulun ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana Bilun. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki Parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngawur iki Parisuli. Inggih. Wis mengko yen bisa kita genake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Kekilapan opo Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa. Mangkir mbiyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Wruhanira Kakang yen to ngamarta koncatan pustaka jamus mihang jimat kelima sada Kakang.
Soroting pandam sumula amadangi troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manahengkung ing praptaning kinunah rala garing dumujug tanpa larapan. Sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang maweh gandrung nula garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana wonten Alindra kembar ingkang ngamuk Sulamtanta Nirbaya Nirwikara ngamuk punggung wonten negari Ngamarta Kakang Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus Kelima Sada. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang maweh gandrung Yayi Jayasudirga Kakang Jayalengkara miturut kabar sarta wasitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta ora padha duduhke diamuk wae Kakang ayo Yayi Jayasudirga wah sapa Jayalengkara nalindring puluh gedha kencana ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane tak jaluk tanggo tumbal wah Satria bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa Jayasudirga jaluk abdi Ngamarta ing pawakane sarwa dawa ora bakal tawene akeh lakon tinjung akhirat Ndara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sak baene awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula
edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa? Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Kelaran dan moncar tinon lir kekonang surem soro tetan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunem tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, nek sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa wardi alum sapa wardi alum. Kancane iki dingengei kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ya. Cilaka carane. Wah, pahit. Ya wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Tru aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek.
Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semaku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis marone umurmu ya semen. Ora urusan. Oh semen. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Aja ditritani ya, Tru? Ya. Aku ditritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke. Oh, di videoke. Moh ora rasa warna-warna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Larak ngaten. Monggo. Rantawati, kula wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Lurah Petruk menika gampil ngecul tur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Kang. Wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasa cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Aku ora. Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Rantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Konjur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Temundi. Nang mburi. Lah kowe iki mantuku Ndarawati ki rak ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sini kula nggone. Nggonen kabeh.
Lunggune nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Wait, menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wis. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Meh ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelo kanan ndara wae ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget to kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakut bamaem nek gari balung krokotana. Nek ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi ta. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawantar sumebar ring jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kanthambala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trima. Ndorowati tak jaluk tak dam karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk neng negara Ndorowati. Minggir jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Walah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance-ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara Truk iki kudu dibaringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki Lurah. Mulih. Sanane ngomah. Ben.
Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh kanane ngomah. Menawi Kakang Prabu badhe duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Kyai Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumana. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Muni yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani no mboten. Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis, ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong, wis krungu saka kene dog-jlek do digajuli. Bubar kabeh deloken ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sipat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Warantawati lan Petruk. Sampun kelampahan dhaup. Ya, muga-muga lestari widodari ring sambikala slamet sak kabehe Kresna.